Guys. Pemandangannya dari bawah. Oke. Ayo. Sengkil. Keluarkan sengkil. Alon-alon laku. Panas. Tak kira ki arep adem aku nggo klambi akeh. Ya aku ya wedi adem kok, Teh. Iya. Daripada kademen. Daripada kademen. Soale mau grimis. Oke, dasare nang gunung ya aku ya. Adem. Aku lihat timbang kademen. Ada helikopter. Wong kepanasan. Pengawal kita. Ini. Halah. Karo anake. Bojone dhewe kan lagi loro-loro. Iya. Ya. Ngomong karo anake ngene. Kowe yen bojone bapak mati, ngene kuwi tes gelem balik maning karo bapakne ora ya? Aduh. Ki berarti dong kena mati ya, Nur. Lah iya. Ngaco berarti dene. Yakin. Aku tak omong, kok yang orang kena omong kayak ngono. Doa aja sih ngapik